amin. Kene lintang Kairo, trotak. Wow! Alhamdulillah. Iki nek dicandra pancen ya cocok sing Pripun? ayu Nggih. apa sing putri ayu kaya Nggih. widodari. Sing kakung kaya nggote. Kok pede men ki ngene wong jere kaya bote kok. Barang sing lanang kan gak aku tok. Lah napa? Lagi semene ya wong lanang akeh. Lho maksudku sing jejer wong loro Sing iki lho. jejer awake Sing ngangge dhewe busana iki lho, jarene Mas. kopelan kuwi mau lho. Sing jere kopelan. Ora to, Nduk, jujur ya jujur. Nggih. Jane wis seneng aku apa ora? Ora. Lah, ya ta, kadung mongkok to atimu. Kadung kesenengen to kowe. Ya wis gak apa-apa. Ternyata cintamu ditolak kan? wonge nesu, Pak. Lah nyang Nang ning apa? mobil lho kondo nek seneng nang kene kondo ora pe aku cedak lita. Ora ngono kuwi. Ya aku Nduk. ya sedih to, Mas. Wong tresno kuwi kan kebak pacoba. Nek aku cedak kene kuwi gak usah cemburu. Lah napa? Boleh wanita yang cantik bisa menggodaku, tapi satu yang kutuju hanya kamu, sayang. Masa? Ngono ki mbok sungkan karo putune to. Lah. Lho masa obahe putune kemriyek kaya ngrayu bocah ki Mas aku. Lah, Sayangku, iya Weh. sayang. jikalau langit mendung menghitam, Iya. jangan kau larang hujan akan turun dengan derasnya. Wah. Jikalau daun-daun kering berguguran, Iya. jangan kau larang karena dia berjatuhan. Tapi Tapi jikalau senyummu merona di hatiku, jangan kau larang, aku selalu mencintaimu. tak kandhane bojomu wengko. Kowe ki Golek meresani live streaming lho, Mas. kowe ki omongan nek kowe ki jane asine pripun, sukses ki ya kuwi. Lah. Sukses sih napa? Suami takut istri ki ya kuwi. Ngono lho. Lah kuwi. Oh, ngenyek jenengan lanang gentle Gentle Ora mungkin apa? aku wedi bojoku. Lah nyang apa? Lah, bojoku ra ndek nesu ah. Aku rono ki lho, aku nggonmu kae lho. Pripun? Aku nggonmu mosok sing ngecomne wedang kowe dhewe, sing nyapu kowe dhewe, isu umbah-umbah dhewe. Aku lho lah bojomu nyang apa mekur mocak mecek Piye iku to, ora Mas? nyang apa-apa ku lho. Jenengan lak gelem tanglet riyen kok. Nyang Ngoten apa? niku tanglet kula riyen. Bojoku iki ora ndek nesu, ora ndek gunem, ora ndek piye-piye, Pak. Wong bojoku iki gendeng ae. Ya Allah. Amin. Allahumma amin. Jamin ya, Ora, wis, ya. ora jim. Ora jim. Ora cetha kaya. Jim. Nggih monggo cah-cah ki pirang-pirang dina ki ora mulih lho, melek terus lho. Lah. Dongane wong melek ki sok-sok mandi lho. Mandi lho, Mas. Sampeyan ki hati-hati lho lek omong sak omong ki ngono. Ora mungkin mandi. Gusti Allah iki kancaku. Wong alah iki dagelan iki omongane dagelan ngono wong iki, paham? Wong ngono. Paham. Walah. Ya. Tenan, sesuk mulih kowe mesti ra oleh lawan kowe. Lah kuwi. Mergo Mas. malam hari ini di streaming lho. Nah, turun Malam ning hari jaba ini omah wingko, info Mas. sing tak rungu garwamu, bojomu, istrimu, wifemu Iya. ya. Kuwi nobar lho ning omahmu. Kula nek balik gak oleh lawang. Heeh. Bener jenengan. Lah nyang apa kok? Lah bener? omahku ki anyar urung enek lawange kok, Pak. Wah. Mula nek gak oleh lawang, ya bener. Lah nek oleh lawang malah aku seneng. Wong berarti lawange wis enek. Omahku kan anyar wae iki. Oh ngono. Ora sombong ora umuk, Nduk. Walah. Nek karo pendopo niki kadohan, Pak. Lho, gedhe omahmu. Alah iya. Omahmu tingkat. Gareng kondang oleh. Omahmu tingkat. Tingkat rumahnya tingkat berapa? Nek tingkate ora. Lah, piye? Nek karo pendopo iki gedhe nggonku. Lho, Kok mosok. iso to? Iki cagak 12, 14, 16 lah gedhe nggonku Pak Lah nggonku. jenengan Cagak 24 kok. Ayo. Lah iya, lah kuwi omah Rosa no, apa omahmu jane? rosa kuwi. Rasa piye? Sokone akeh 24. Rasa piye? Saka Wong ndek ndek tak cengkal kene loro. Terus ndek ro cengkal kono loro. Terus cengkal kene loro neh. Jadi Walah, lah cengkal-cengkalan ngono kuwi. wong mok congkoki arep ambruk to doyong to. Lah doyong kuwi. Mas aku.
Lintang Kairo. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Sing baku bersih desa wonten Tambak Rejo menika Wonten diucapkan Tambak selamat Rejo. dan sukses buat Pak Nggih. Lurah juga warga masyarakat sedaya kemawon. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Surani. Bapak Surani, nggih wonten Bapak Kapolri nggih, Bapak Kapolsek. Pak Bapak Kapolsek. Kapolsek. Pak Oh, Kapolsek, nggih. nggih, Lah, makasih. Pak nggih. Kapolri ning Jakarta kono ya. Ini kan yo Mirsani, Mirsani. Oh, Lah, ngono. lah itu bajunya tulisannya Kapolri loh, Mas. Lah, Itu iya. Polri orang nganggo K. Oh iya. Polri itu Polisi Republik Indonesia. Nggih, sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Nggih. sampun nimbali kawula Mas Gareng lan kanca-kanca seni Cakra Budaya nggih Mas Nggih, Gareng. nggih, Lan nggih. ugi ngaturaken sedaya kemawon kagem Bapak Ibu sedaya ingkang sampun sami rawuh ing dalu menika jantung blek ngono ya Mas. Yo aja nganggo blek, Nduk. Lah, Tumplek ngono wae. Soalnya nek Tumplek. blek iki tiba. Oh, Tiba ngono. mak blek lho. Iki pokoke tumplek ngono ae ya. Tegese niku penontonnya sangat banyak sekali jumlahnya. Oh, penontonnya Mas. banyak sekali. Nggih, lah Iya. niku sampai tekan dalan-dalan ngono lho Mas. Oh iya. Lah Iki lho mergo saka anu iki Lintang iki lek budal ket awan mau. Arep niti periksa kaya ngapa to Pantai Tambak. Wih. Nah, aku mau wis ceklok lho Mas. cek lagi apa? Cek Ceklok lokasi. iki ceklok iki cara anune. Wong endi to Mas sampean ki? Nek nggonku, kae lho Nduk kerja sadya sego ndang ceklok. Ngono kae. Kuwi di Ceklok. disekop, heeh. Diceklekne, ceklekne. Mas, Beda to. piye to? Beda. Jenengan Mending tenan aku mau mriki ya langsung jujuk pantai kok, Pak. masa Kula mriki wau setengah sedoso jujuk pantai. Wih, pantai kene hebat. Pantai 24 jam tanpa tutup kok luar biasa tenan kok. pantai iki ra ana tutup, Mas. Eh, Masa? Iya, Cak, napa niku namine? anu le, enek kabel muncak ora? Setrumen gareng kuwi. Aku kok. Napa namine cagar budaya nggih? Lho iya no. Lah, piye to Mas Gareng ki lho? Layak kok 24 jam. Pantai kok tutup ki lawange sepiro kaya. Ya tutup ning ngebleki kowe kuwi lawange kaya. Iya Pak. Ora cocok. Nesunan ae lho. Nggih. Nggih, Didoakan nggih. iya no, didoakan. Nggih. Yo dungane piye dungane? Mugi-mugi setelah bersih Desa? desa sak menika mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, Amin. panjang umur, Amin. kathah rezekinipun, barokah Amin. rezekinipun, Amin. turah-turah, kebak-kebak, Amin. ora lokak ning malah kebak, Amin. tinebehno saking sengkala rubeda Amin. Bapak Ibu. Amin. Amin amin. Gandeng sampun cekap kula monggo sarengan kula ndherekaken ijab marang Gusti Allah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Oh, ndonga iya, ki iya, penting ndonga kok sing ya. bener ya, Mas, ya. Upama ngaturke sampean nembang ngono napa nduk tak pasrahke kagem panjenengan kanggo marga masyarakat sedaya. Nggo nglipur. Soal iki sinden viral lho iki. Wah luar biasa. Wah ning dunia maya, ning dunia gaib, ning dunia Eh. Lah gareng ki ya luwih kondang, ora meng ning donya tok, ning akhirat bareng kondang dhek ya. Pripun Om? Kondang teko akhirat bareng ya. Reng. Ya aku nek tanggapan karo malaikat to, Nduk. Wah, Ora ngono. cetha. Tembangi menapa manut Bangin apa Nduk? panjenengan. Derek napa derek. Ah, niki langgam napa bawa rumiyin napa das pundi? Lho bawa ya kenek langgam mawon, langsung langgam mawon. Oh, langsung langgam. Nggih, diaturke dulur-dulur sing padha parang rawuh, Nggih. bapak-bapak saking Polsek, Koramil, juga tidak lupa ya kuwi Pak Camat Nggih, matur dan nuwun. warga masyarakat wonten Tambak Rejo sedaya. Nggih. Mawon. Oke. Napa? Ninggal katresnan nggih. Bah iya, Pripun? ninggal kastres apa? Eh, Ninggal apa? Ninggal Ninggal- katresnan Om Rudi. Ninggal katresnan? Nggih. Ha nek katresnane panjenengan mongko nek wong loro. Dadi katresnan ninggal Ninggal, katresnan. Ha nek katresnan. sampean katresnane ninggale sapa? Niki Iki ninggal. sebelah kula niki lho. Nun saya kula jeng pamit mantuk riyin. Eh, petuk ngono ae pisan, mondok Mak. lho, piye to Eh, kok marah. Dipaske sing ngadeg wong loro ninggal katresnan. Ngono Aku lho. gak ngadeg. Loh, Gak eh ngadeg Mas, yo. Mas aku kok ya ninggal dipaske. katresnan. Ninggal katresnan, Ya, ninggal katresnan Jerene kapel, berarti ya judulnya ya kudu kapel. Ya wis. Ninggal katresnan lah, aku manut. Ora apa-apa, muga-muga mati sengkalane, mati
alane karek becike ya. Ninggal ki maksudnya katresnane ditinggal ngono lho. Kowe penampa mok jerumen to kowe iki. Lah, Aja ngono lho ya. Jenengan iki. Kowe mandi impenmu karo pikiranmu dhewe lho. Barang aku ndek bengi ngimpi dadi wong sugih kok. Lah ya muga-muga kowe sugih. Amin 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 amin. Nangis sajroning atiku. Ya, buat dulur-dulur Tambak Rejo. Nangis sajroning atiku. Menika kula aturaken kagem Mbah Lurah Surani. Pak Sukimin, Pak Care. Mbah Sangkran. Sambat karo sapa? Tak suwun rina lan wengi. Suwunen rina wengi. Moga-moga Gusti ijabahi. Ayo. Pananggonmu bali. Loh, bali nang endi? Bisa kumpul kaya doi ngundi. Jarana Lintang Kairo. Taun nono Taunono Windonono Mas Garek. tak anteni. Ana ngendi lho? Ngapujo ing tresna. Ayo. Nangga bebasane omong katon katon seliramu bae. Pam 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 pam. Aja lali pawelingku. Uga mata kang Ya. janji-janjimu. Aku kang setia satu tanteni nganti Lintang Kairo Mas Garek. Sakina budaya. Oke.
para-para sing iso ngripta tembang. Akeh seniman-seniman sing kreativitasnya dhuwur. Nggih, Laras. Iki mau ninggal katresnan diaturke. katresnan, nggih. Coba untuk limbukan menika sampean tak jatah nembang pindho Cahyo. Manut nggih. manut panjenengan. Nggih. Sing kedua, engko gareng untuk limbukan tak jatah turu. Matur Matur nuwun. Nah, Biasa. dari iki saking baiknya Om Rudi teng jenengan lho, Mas. Biaya apian. Lah iya. Hebat wayangane Jos, ora tau piye-piye. Ah. Luar biasa hebat niki apa-apa iso. Lah, Nek iki yo nyiptake lagu iso. sae. Wayang pinter. Sae. Aku dulu yo iso nyondro nganten. Dia iki malah dadi tukang tolak udan barang ya, Pak ya. Napa? Jenengan Siapa? lah, Aku, Pak. Om. Jenengan lho. Nolak udan to. Iya. Lah kowe nolak udan sinau karo aku. Kenapa nggih saged? Syaratnya uyah. Buah uyah. Oh ya, Njaluk uyah sak Uyah. tekem Nggih, terus karo tahu, tahu, karo tempe, tempe. karo Tempe. rongok lentik dirisi terus digoreng. Nah, kuwi. lajeng Lah kok dinapakne? dipangan enak kuwi lho. Wow, kuwi lak sarapan Per- to, Mas. Perkara udane kono-kono. Piye Wis to, ora Mas? apa-apa awake dhewe sing sabar Lah ya ngladeni. sing sabar ya, Ngladeni wong tuwa ki Mas. rada pikun. Lah, peh aku jan suweneng dina iki ketemu sampean ki, Mas. Pikun Masa- kuwi pituture kudu digugu ben bisa rukun. Ngono lho. Pikun, pituture Pikun. kudu digugu ben iso Rukun. Amin. Piye nok piye. Kowe mau apa omong apa? Jan aku seneng, Mas. Lho, dengu jenengan. Seneng ketemu jenengan. Krungu jenengan. Krungu jenengan. Iki lho seneng karo aku, Pak. Sebab apa kok kowe seneng aku nok? Mergo ki aku nyawang sampean ki kaya nyawang kebun binatang. Komplit, munyu enek. Komplit. merak Nggih to, Pak. enek. Wonten merak, gajah, Heeh. kucing, Munyu, munyu, lutung, manuk, manuk. Nok, aku upama ning kebun binatang Nah, anu milih bajing. kacing. Eh, Lengkap, uh, Mas. upama ning kebun binatang aku milih dadi kirek ae aku. Lah napa? Iso Kok kirek? iso dilatih sikilmu. Ora cetha Piye to kaya. iki? Oh, seneng aku nyawang kowe. Tak sang-sang kaya kebun binatang. Maksudnya wajahnya beraneka ragam. Ah, Oke tok imut ngono ya. iya, Lucu imut, ya? Lucu. Dan Imut kayak- kuwi ireng tur mutlak kan ngono. Nah, tembangin apa, Nduk? Tembangin. Napa ngene iki? Duet kene, Duet? tunggal kene. Niki mau putrane jenengan nderek napa batas? Lho mau Kak Yoro dhewe to wau mau. Oh, alah, mau sing nimbali kula mau to. Ah iya no. Mbak Lintang, Mbak Lintang. Kamu lintang lek nyauri malah mek meneng arep kedep sisih ngene. Berarti lho nyang ngopo lintang. Jenengan apa semerap to? Lho aku ki wong tuwa ki mung kari namatke kok ya Mas aku. Wisnu, apa Iya. Rendra sing pundi? Wisnu ya. Mas Wisnu mawon mboten napa-napa. Oke. Ya, tet. Yo, kita kasih. Ayo Mas Yo. Wisnu, jangan malu-malu Mas. Ayo, Gini, ayo. gini. Yo. Warga masyarakat Tambak Jawa Timur Timur sak desa desa ini. Muga-muga bersih desa mana di pertahanan para hajat tumrap dari warga masyarakat Tambak Tambak Rejo. Sama Pantap. Ara, Mario, Budek. Iya, selamat malam Mas Wisnu. Sugeng dalu. Kono awake dhewe omah-omah muga-muga iso langgeng selawase ya. Ora usah meri karo kono-kono. Engko nek kono-kono dodolan ning pantai, kowe sesuk tak jak ndelok kali banjir ya. Wah, Lha iki cah enom iki lah delok kene canem delok kene pantai, cangkem lho Mas. Nek cah nom ndelok pantai awake dhewe wis rada tuwa ndelok kali banjir. Kowe engko nek rewel karek jegurno. Gini, besok kita main-main perjalanan ke luar negeri ya Mas ya. ning Iya, ngendi, ning nggak ngendi? kayak sebelah itu mau kemana sebelah Gak itu. apa-apa. Nek kono ning luar negeri awake dhewe gak sah ado-ado ning
luar dusun wis apik Epol ya. Besok kita makannya pizza ya Mas. Kamu mau makan apa Mas? Pizza sama hamburger. Sama hamburger. Kono kuwi apa? Kono kuwi. Apa? Ngene lho, Aku Nok. tuh ada ber mau loh. Aku ora paham apa kan. Oh anu lemper jeber. Mas tuh pada ber mau loh. Ngene lho, kaya kowe kuwi gandeng aku tresno karo kowe gak usah mangan sik korong dino ya. Dene awakmu rodok kurus iki kegeden sithik iki ya. Leh soro. Ora bondo. Mesakne. Lah iya mesake. Pama tuku mobil mak tukokne apa le? Lintang Kairo iki. Apa Mas? Aku mau Lamborghini Mas. Lamborghini boleh. Iya. Boleh. Porsche juga boleh. Porsche iya. Ora usah Mini meri. Cooper ya Ora oleh. usah meri karo kono-kono Lamborghini. Aku tukokno. Iya nek Lamborghini iki pajike larang nek kaya kowe ku tak tukokno ambulan wis. Ya apa kuwi jan iki? Apa? Wong desa kene iki ya. Kono apa wani ngene? Apa wani ngene? Wani aku ya Mas. Aku ya wani. Ayo. Ayo ala. Sopo sing ngomong lawange? Ngawur. Dia nih cake kuwendel suwe-suwe. Ora iki. Nek delok-delok jiwane bapak wis ning jiwamu saiki. Lho. Lah iki sing marahi nggih jenengan kok. Lah, Yes, sing muga-muga marai iki lho. muga-muga sasi ngarep ana lakon gareng mantu. Rumah saku ya mantu kuwi sing diemani-man bakal metu. Yo tahun ngarep enek lakon limbuk rabi neh ya, Nduk. Limbuk rabi. Kok rapi kok. Wah kowe dilokne kaya limbuk karo Ora. Makanya sama kok nek koyo limbo rapi. Ya Allah. Iya kuwi wis. Aku iki rumah saku. main keng putih ae, Pak. Nang ndi? Binangun Ah. karo kene balik pijet tenan aku. Lah nyang apa? Kenapa? Kowe iki. Iya. Iya. Mas aku guyon ono rengkek-rengkek aku. Ya Rumah syukur. saku. Wong ki ya kudu nuduhke tresnane. Lah, kita. Ah. Kuwi anu apa kuwi? Bisa ngecup uang sak gen-gen ki lho. Wani wae. Ayo mana? Ya. Jangan, Mas, jangan ditiru ya. Itu tuh tontonan dewasa. Kita itu belum cukup umur ya kan? Tidak mendidik. Jelek banget itu tuh. Sampai saya berapa tahun bisa? D. Apa? CSD iki lho lho. Masa? Enggak mendidik. Lah ya, Ah, Mas Jen. ngono. No, Mas Kering, Nek no. bojone dhewe ki ra apa-apa nek karo kene. apa-apa. Ngene gak entuk. Gak entuk yo, gak entuk. Yo Pak yo. Golek nek bledek medhut nyamber lambemu. Nek ngono aku nang kene wae. Rumah Sak saku. mongso kesamber kancane akeh. Malah golek kanca kok ya. Lah jenengan ndongakno yo elik salah. Rumah saku tembangin apa, Nduk? Iya, tembangin apa, Nduk? Iya, tembangin apa, Nduk? Wisnu. Manut Nggih. panjenengan bebas mawon. Ayang-ayang, nggih. Ayang-ayang ya oleh. Niki wonten pamundutan lagu Hajah Makmur, mbuh lagu napa niki? Oh, Pak Makmur, nggih. Hajah kok Pak ki piye to? Mboten menika Pak Haji Makmur, Pak Haji Makmur. Oh, menika nate wayangan kok menika sedulur kula. Nggih. Lagune Sutya. Engko ben dionekke karo kanca-kanca. Sutya. Nggih. Sutya iki lho. Iki tuli sing kidungku do banget dunungku. Wah, kok saged keng mriku? Masaku. Lah ya sing disetyani iki cah gunung. Tembahin apa, Nduk? Apa? Mas, mbok yo wis to, Mas. Nyapa bojo-bojoku dhewe kok? Tidak baik ditonton orang itu. Bojoku dhewe yo. Wah, kelakon tengah nomang nggih, Dik. Hah? Diturokne ning jaba niku mengke. Oh iya, kok tipine bojomu mrene dipecah. Wes. Tembange diaturke coba. Lagune apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Yo anu, siarno reng, siarno kowe kok nyawang panganan itu, siarno. Nek panganan kemelibat ning ngono kok nyawang. Kowe iki luwe apa piye? Rumuman apa, Pak? Rumah aku disiarke. Iki lagune ayang-ayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tuh lagunya semangat. Dadi sing lek nyiarne ki sing semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jane MC napa to? Iki MC ngebong ndas ya iki. Layakno. Rumah aku. Monggo ndase sinten apa? Lagune apa lali aku. Lagunya ayang-ayang Mas. Kering. Spesial untuk Anda semuanya. Selamat menikmati perjumpaan dengan kami bareng Cemara Indonesia. Apa jenis macam lain, Pak? Berapa kecil-kecil to, Mbak? Oke, bareng Cak. Siapa? Mereka Siapa? Deno.
Ceket. Ayo cek, menekan duduk. Oke, bareng Cakra Buayanya Indonesia. Cakra budaya. Buaya nyatek kowe iki kok ya. Mas aku Cakra Budaya. Padha karo Tambak Rejo iki lho, iki termasuk cagar budaya. Bareng Cakra Budayanya Indonesia. Kita persembahkan satu tebang terpilihnya untuk Anda semuanya selamat menikmati. Semoga mampu terhibur, memberikan suasana hati yang terbaik untuk Anda semuanya. Yuk kita kasih lagunya. Ayang. Apa hamster apa lagu iki jane hamster apa? Bayaran lurus selawe nih. Ayo ora apa-apa to kok ya Mas aku. Yo, sing cetha, sing genah ya Le. Nu. Nggih. Niki ayu nang mboten niki cah iki ayu. Ayu ora Le? Yo ayu to Pak wong wedok. Wis titen wong ayu ya. Yo kan wedok. Wedok kuwi Yantun ayu. putri. Wedok ki nek di jarwo dosoke nek diawe mesti ndodok. Mulane iki wong lanang karo wong wedok mesti saling menghargai. Menghargai, melengkapi. Lah kayak bojone karengan njaluk diregani, bareng diregani 300 nesu. Nesu larangan, Pak. Lah kok murah men kaya. Ben kowe bangga. Mas aku. Yo, ayang-ayang dados. Ya tembole diungalke saka jero kaya apa dilaske. Cakra Budaya Indonesia. Cakra budaya. Oke. Salam metal Jawa. Balurah Suryati. Pak Haji Makmur. bersama Lintang Asmoro. Coba jalan-jalan kiwon ngecah bagus cahaya. Senajan dunya rabi sonapa bakal coba yen durung kapisah mereka kuwasa. Cakra Budaya Indonesia. Cakra Budaya. Cecok. Salam metal Jawa. Cakra Budaya. Oke, Ada Lintang Asmoro. Ayang-ayang untuk Anda semua.
Luar biasa, terima kasih ya Mas Wisnu. Nggih. Jan Mas aku wis nunggu ketok utun nggih. Ngene sawit iya Dik. Iya. Malu-malu ya Mas Wisnu. Lah iki awal mulane kudu ngono ora kaya gareng iki petuk cawe tok Lah, iya-iyapan. kuwi lho. Sopo-sopo dikecup ngono. Oh, dewa-dewa kaya ngono lha. Oh. Mari tlutur. Surem. Lah iya, gandrung wong ora keturutan akhire tlutur. Tenan nok nyawang Mas Wisnu Nggih. bareng duet karo jenengan ketok patut, ketok Aku jan pantes. kelingan Mas Badrus nalika sik nom duet karo Mbak Sendur biyen. Wah iya. Elok Jan Mas aku ngono saking anune medun nganti teko penonton, nganti teko bakul-bakul ngono. Sendur ya jimuki jajan ngene Mas Badrus totalan bayari. Lah bareng isu cerita aku kenal Sendur jan malah jombrot. Ya ora kena ngono nek wong tresno ki ora mikir materi. Heeh. Mergo kaitane karo perasaan. Nggih, terima kasih Cak Ayu. Ije, Minarak matur rumiyin nuwun. kudu digoleki wektu sing prayoga tembange iki mau ayang. Coba iki ana pundutan geriges ya.